Mboten usah. Dhuwur kuwi to. Sapa? Baten yo kena. Heeh, adem kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih dari Nabi syafaat Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musyannifu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa'lam lan berwasira annal ibtikhara ing setuhune nyimpen panganan wa tadawiya lan mertombo minal amrodi saking pira-pira penyakit iku layak dahan ora natapaken karone di asli tawakkuliman ing dalem asale tawakale wong yaklamu kang ngerti sapa wong yen annal mughniya ing setuhune wong kang paring sugih wana bialan wong kang paring manfaat wadoro lan wong kang paring larat wa yo almuni iku Allahu Gusti Allah wahdahu kali ijene Gusti Allah. Wakot iddakoro lan teman-teman nyimpen sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamakana mongko ora ana sapa Kanjeng Nabi iku yutakhiru nyimpen sapa Kanjeng Nabi linapsihi krana awak dhewe Kanjeng Nabi ora nyimpen syai'an ing suwiji-wiji ila ghadin tumeka sesuk warubama iddakhara lan terkadang nyimpen sapa ghairuhu liyane Kanjeng Nabi panahahu mongko nyegah sapa Nabi ing ma iddakhara ngidda syukuri ing dalem nalikane pirsa bihi kelawan maddakhara dados nyimpen panganan mertombo niku mboten napa-napa nyimpen panganan mertombo saking penyakit niku mboten napa-napa mboten dadekne kurangi tawakal kita datang Gusti Allah. Dados ikhtiar niku naminipun. Ikhtiar boten dados gagalne tawakale awak kita. Angsal ngoten. Lah angsal nyimpen, angsal mertombo ngoten niku kagem tiyang ingkang ngertos
menawi sedaya perkara baik itu yang memberi manfaat, baik itu yang membahayakan, niku saking Gusti Allah piyambak. Maka iddakhara Rasul lah terkadang Kanjeng Rasul niku nggih nyimpen daharan, nyimpen panganan. Pamakan dahulu Nabi tetapi nyimpen Kanjeng Nabi mboten kagem awake dhewe. Niku pertanda lek nyimpen panganan, nyimpen perkara niku angsal. Kanjeng Nabi nyimpen mboten kagem awake dhewe. Dan terkadang Kanjeng Nabi nggih mencegah apabila mengetahui orang yang menyimpan perkara, nyimpen panganan. Niku nunjukne niku angsal awake dhewe. Dadi mboten kiyat awake dhewe, kesane Kanjeng Nabi mawon ingkang wonten. Ingkang kiyat panganan sedina kudu entek, sesuk dak dipikir niku Kanjeng Nabi. Lek awake dhewe kelasé nggih kok dadak sedina, seminggu wis dipikir. Kalau sesasi wis dipikir. 2 tahun wis dipikir niku lek awake dhewe. Kanjeng Nabi waktu itu mboten pareng. Ya mboten pareng dicegah lek wonten niku. Saking pasrahe tawakale dhateng Gusti Allah kanthi benar. Awake dhewe penusah, arep elok-elok ya ora kuat. Wong oleh kudu entek sedina ki mang. Sesuk wis ndak ada apa-apa. Niku Kanjeng Nabi. Awake dhewe nggih mboten kuat lek ngoten-ngoten. Pun pokoke pasrah tawakal niku mboten napa-napa bagi orang yang mengetahui bahwa semua itu dari Allah. Tadi nyimpen panganan, berobat lek sakit niku mboten napa-napa. Bapak suwilanan teman-teman dan suwuni pirsa sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganti sabengina saking wong 70 apane alfan ewune alladzina jawab kaya kuluna kang padha mlebu sapa alladzina mlebu aljannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab min umati saking umate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dipun suwuni pirsa saking tiyang 70.000 sing mlebu swarga tanpa dihisab. Bablas berarti mboten sah diitung amale. Mboten sah diitung salahe. Bablas mlebu swarga. Kala ditangleti ngoten kala ngendika sapa Kanjeng Nabi hum utawi aladina iku aladina wong akeh layas tarkuna kang ora padha nyuwuk sapa aladina. Maksudnya ngeten wong sing mlebu swarga tanpa dikisah niku tiyang ingkang boten nyuwun dipun rukyah. Boten nyuwun dipun rukyah. Sajane nggih angsal kan rukyah niku. Angsal. Tapi dhewe Kanjeng Nabi nggih ngaten menika. Ora njaluk disuwuk utawa ora njaluk dirukyah kuwi nomor 1. Mari disamari napa? Mengko aku sing marehne sing rukyah. Soale urung kaya wong sing dhuwur mang dereng ngertos lek semua itu datang dari Allah. Ngoten. Dadi sing wong ora njaluk dirukyah. Nomor 2, walayat tawuna lan ora padha ngetos sapa aladina. Ngetos niku yo napa pengobatan zaman dahulu. Pengobatan zaman dahulu niku wonten ingkang
ingkang dipun tos kalih wesi panas. Ngoten. Dipun tos kalih wesi panas niku pengobatan zaman biyen. Yang lek nglampahi ngoten berarti biding tasih dipun kisap. Umpami mlebu swarga tasih dipun kisap. Sing njaluk diruqyah, sing njaluk disuwuk kono mong nggih dipun kisap. Ingkang nomor 3, wala yatatayyaruna lan ora padha tampa lara sapa alladzina. Terus sing nomor 3, tiyang ingkang boten selalu merasa bernasib sial. Boten selalu merasa bernasib sial. Nek duwe rasa aku sial terus to. Lah niku mesti dipun hisab tasih. Kudu rumangsa boten selalu merasa sial. Nasib ku jan elek tenan. Nasib ku jan sial tenan. Ngono niku boten bareng ngoten niku. Wala rabbihim yatawakkaluna lan ing atase pangerane alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa Allah. Pasrah datang Gusti Allah. Pun pasrah datang tukang suwuk, tukang ruqyah. Pun pasrah datang tukang pengobatan ngetos damel wesi. Pun gampang merasa bernasib sial. Niku tiyang ingkang pasrah datang Gusti Allah. Wal mutawakkili as-sadiqi lan iku keduwe wong kang tawakal as-sadiqi kang temen. Iku salah satu alamatin telu pira-pira tondo. Ada 3 bagi orang yang tawakal secara benar. Al-ula utawi kang awal iku alayar jua yen to ora ngarep-ngarep sapa wong kang pasrah, wong kang tawakal, walaya kofalan yen to ora wedi sapa wong kang tawakal illallaha kejaba ing Gusti Allah. Yang niku sampun tawakal, gedhe pun bener tawakale niku nggih boten ngarep-ngarep teng lintune Gusti Allah, boten tomah teng lintune Gusti Allah. Napa-napa dipun dipasane Gusti Allah. Malah ya khofa, ya ora wedi ning liyane Gusti Allah. Ora ngarep-ngarep ning liyane Gusti Allah, ora wedi ning liyane Gusti Allah niku tiyang ingkang tawakal secara benar. Wa alamatu dalika utawi ngalamate mengkono-mengkono ora ngarep-ngarep lan ora wedi iku ayat da'a ing yen to lahir no sapa mutawakkil wong kang pasrah bil haqqi kelawan hak bil haqqi kelan perkara kang bener ngindaman ing dalem sandinge wong yurja kang